sesarengan hangidungaken uji sesanti kunjuk mring ngarsaning Gusti. Hayu hayu rahayu rahayu sagung Dewati Durga mendhak kala sumingkir. Alon-alon Siratmaja pinanganten wondene ingkang asta wujuding kayu klepu Dewa Ndaru Jayandaru ingkang sinebut kembar mayang pinangka sarana dauping pinanganten. Kembar wus ngarani padha, mayang iku kembang. Kembara kekarepane, kembara tresnane, kembara alon-alon saya caket, saya cetha, saya cethak, saya ngalelo.